Apa? Apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho. Aja wis ngan gubuk kae. Ning ati tatan luntur saya marati. Aku kowe Samboyo. Jaranan wayang koro. Apa? Apa? Niki diceklek riyen mawon nggih, Pak. Ora apa-apa ceklen. Ganjel ya, Pak. Lah mengke kula tak ngeteni kok nyantol teng susu lho. Aja wis ora usah nganggo iki. Iki kelinci penduk. Oleh dolanan ning aja barang sing lincip ngene iki ndak ngeneki sakit. Ya. Iya, Pak. Oh, iki lincip ngeneki sakit. Jajal to, Pak? Sampeyan jajal sik to? Iya lara iki.
Lek susuku ora lara, lek susumu lara. Lah iya. Dilanjutne kok, Pak. Oh, ora sah. Ora sah ya. Heeh, wis. Aku wis anu kok, Nduk. Ora mung apa jenenge kuwi aku ora mung ibumu, kanca-kanca sak rombongan duwe Jolarasi keuangan karo kowe suwi lho, ora petuk kowe. Mila to, Pak. Heeh, ngomong ya. Pun enten setunggal tahun. Urung. Sampun, Pak. Apa iya? Kok ganti tahun kok punan. Oh iya, Ding, ganti tahun. Ora mung aku kelawan kanca-kanca duwe Jolaras, juga masyarakat yang ada di Nganjuk yang pada malam ini juga kangen kelawan sliramu, kowe joget kaya ngono iki lek nyawangi mentolo ndelongot. Kanca-kanca semuanya penonton tepuk tangan dulu buat Nduk Niken Salindri yang luar biasa. Iya, Pak, percaya, Pak. Ancen aku ki ngangeni ya, Pak. Domonge kok. Wong lanang kuwi kok nyawang kowe kok ora seneng kuwi berarti mripate njaluk diperiksane. Iya ta? Salim ngene Cahayu. Jan. Iya. Cium, Kak. Makasih. Mbokmu ora bakal nesu kowe anakku kok ya. Nggih, Pak. Kejaba lek aku ngambung wiwi, wah disuwek raiku. Halah kok jangankan Mbak Wiwi. Heeh. Sampean ngambung Mbak Opa paling ya sampean wis dipejahi ya, Pak. Nggih dipejahi. Mboten sah dipejahi, pecah ki ambak mengke. Heeh. Heeh, iki apa kecintaane bapak nyang anak ya, Nduk. Nggih, Pak. Sakmu ngene kae kanca-kanca sak rombongan Dwi Jolasan di Indonesia. Sing paling mau kangeni mesti aku. Nggih, jenengan kalih Sapa? kalih Ibu, Heeh. terus kalih yogane jenengan, Pak. Oh iya. Nanang. Nah. Nanang picek mau kangeni lho. Lah kae tipe-tipe orang yang paling ngangeni ya, Pak. Apa ya? Ndak sebabe. Setia, Pak. Nanang niku. Heeh, ora bakal iso nyawang Ora lanang wedok liya. bakal iso mendua. Heeh, ya. Heeh. Iya, ngomong ya. Tapi hati-hati lho, Nang. Ngapa? Kowe aja kaya Agus Buntung lho, Nang. Jangan nyapa to? Lah engko peh picak terus mari ngono jajali wong sembarang kalir. Wis jenenge menggunakan kesempatan dan kesempitan. Iya. Oh iya. Iki acarane perkawinan emas. Nggih. Happy wedding anniversary yang 50 tahun. Benjane? Bapak Supardi kalian Ibu Supardi. Nggih, bener. Bu Suparmi. Ibu Suparni kalian Bapak Supardi. Wis ngrasakne satene purung. Dereng. Satene empuk-empuk tenan. Sate nopo, Pak? Sate kambing mosok sate kirek ngawur iki kok. Sate Kan kambing. enten sate sapi. Heeh, ya. Sate kambing. Sate kambing. Wo dereng, Pak. Nggih Urung. mengke pas mandat to, mungkin nilii nggih to. Anu Bu Parmi, tulung anu diinget nggih, mengke nggih Niken Salindri. Nggih. Ampun dinget. Lah piye? Sisa ndek ingir apa-apa, Pak? Lho aja, kowe kudu. Blendrang ngono. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Didongakne kagem Nduk Cahayu kanggo Bapak Parti. Supardi kalian Ibu Suparni sampun nimbali kula kalian Dwi Jolaras Indonesia. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Sak bibare nanggap wayang mugi-mugi rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Mugi-mugi saged nanggap Pak Kangko malih. Loh. Putune sumben rabi ya ditanggapne neh mau ngendika kok putune. Heeh. Iya, aku wis tetep karo sampean. Putune dereng nikah. Dereng. Terus badhe dinikahke. Heeh, Putune niku lanang napa wedok? Lanang. Lah, aja lek iso aja nikah sik ngenteni Mbak Niken ngono lho. Weh, Tapi urung kenal kok ya, Pak. urung kena ya kenalan ya ora apa-apa to. Heeh. Ya, Pak. Ya aja kesusu rabi sekolah sing gedhuwur. Mboten, Pak, nggih. Wis nek rabi pamane wis entuk jodoh contonen Pak Pardi karo Bu Parmi. Nggih. Satu untuk selamanya. Lho, nggih, Pak. Jenengan rungokne, Pak. Lah kok iso kowe malah Biasane dalang bojone akeh malahan. Jenengan rungokne. Bapak Supardi kalian Ibu Suparni niku jenengan contoh. tak kandhani. Kowe dadi anakku lah wis suwe. Heeh. Kowe ning Kediri, aku ning Solo. Nggih. Awakmu po tau krungu dalang kangko kok selingkuh po tau krungu. Loh, Ora tau krungu to? tahu. Wi isu. Ora tau krungu. Sapa-sapa wae ora tau krungu. Mergo saking primpene ora nek wong krungu. Lah malah jenengan cetakne kok. Ora ngur guyon kok. Oh, perlu dicurigai berarti. Ora. Aku ki ibumu ki untuk selamanya. Nah,
Yang terakhir dan untuk yang selamanya. Yang pertama dan untuk yang terakhir. Ora iki yang ketiga kok ngawur iki. Yang ketiga. Astagfirullahaladzim, tidak boleh berkata seperti itu. Lah piye toh? Aku ngomong jujur loh. Jujur, masa aku salah? Ibumu loh ngakoni. Loh, iya tapi kan dalam hati wanita itu harus diucapkan yang pertama meskipun itu yang ketiga, keempat, kelima. Ora gelem dhek malah ini darani pembohongan publik. Ora percaya takono mbokmu to. Ayo takono, ayo Bu, dicekel miki. Wes gak usah Bu, gak usah. Lah ngapa? Wes cukup percaya aku. Oh ya. Ya, ngene kuwi ya. Nggih, Pak. Ya, iki oke banget sing do nyuwun lagon, ana sing transfer, ana sing iya. Wae oke sing do ngenteni suaramu. Nggih, kula dikengken apa? Ya nembang mosok. Nembang napa? Derep. Iki mau ana sing tak wacokne sik Nduk ya. Iki Nggih. mau ana saka luar negeri. Heeh, uga saka Mas sapa ki mau sing transfer aku 500.000. Iki tak golekane sik. Nah, ndi mau aduh. Kok ya kakean nomor WA ki dadi kek HP ku anyar ki dadi aku rada bingung Nduk kan aku dadi. Alah HP second nek kok dipamerke. Cewek. Yo. Kuwi lho lek tuku lho VC aku. Iya iya. Alah sik tak golekane. Iya sik. toh? Mau golek tipe toh, Pak? Heeh. Wis tuwek ndadak reno-reno gaipun barang. Oh ya enggak apa-apa namanya dalang kekinian. Oh iya no. Dalang generasi Z ya toh, Pak? Iya, Z apa? Generasi sekarang milenial. Iya. Heeh, saya tak buka sik tadi. Nah, no. Saking Andri Mas, saking Bekasi. Niki titip Arto 500.000 supaya diparingke Mas Ardi. Pengen lihat Ardi ngendangi sinden Niken Salindri. Iki dudu karepku lho iki karepe karepe netizen sing barang transfer 500.000 kok saka Bulis Maksum ingkang wonten ing Den Haag. Nah, menika ki sampun transfer 1 juta rupiah. Nah, nggih. Menika ke kula sampun transfer Pak Kangko. Nggih, mengki kula aturaken. Ya. Ora apa-apa to, pomo awakmu nembang dikendangi Arji ora apa-apa to, Ken. Mboten napa-napa, Pak. Ora apa-apa ya. Nggih. Anu tukang son ning ndi tukang son? Bandi kendange ciblon iki unggah nang kene, Nduk. Mas Ardi mendekatiku. Heeh. Ndak kuat. Iki ana dhuwit 500.000 kanggo si Ardi. Ya. Lah sing nyanyi, Pak. Sing nyanyi ya sampean. Heeh. Heeh, ya. Mikmu iso mau kempit ngono iki lho. Ya, Pak. Heeh, ya. Ayo anu diundang-undangi kene dhuwur kene. Ha. Iki minangkani pamundhut kok. Uga menika kula Bapak Giman, Gobong, Gebang, Gondang badhe nderek nyuwun lagon bojo loro karen layar. Nggih. Ya. Kudu wis siapno dhuwit 500 wis ditransfer engko kekno si Ardi. Lah kula, Pak. Kalau kayak awakmu diparingi iki lho. Lah, kalau. Nggih. Heeh, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Nggih. Oh, niki panyuwunane Bapak kalih Ibu. Nggih. Oh, nggih. Niki sing amplop saking jenengan. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Sehat selalu panjang umur ya. Napa, Bu? Foto? Foto, nggih. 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 Oh ya, sudah. Terima kasih ya, Bu. Nggih. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Bu, nggih. Nggih, nggih. Kuwi apa pamundhute?